Ya, biar nyanyi, biar nyanyi, biar nyanyi. Ayo Mas Pia, Mas Angga. Aku rada pegi. Aku nang isor kipas lho ya. Ora apa-apa wong kulinamu ya keringetan ngono ya. Ya kan beda. Ngono. Wis. Wis ana sing dinceng urung. Hah? Wis ana sing dinceng. Aku mah bingung e Mas akeh ngokae kok iki. Mah gur liwat ber wis, liwat ber wis. Hanya lewat di hati. Oh. Ya Allah cantik. Kaya anakmu sing ning omah ya. Kaya anakku sing ning omah. Heeh. Sing patutan karo sapa? Sing patutan karo iki lho. Oh. Ya piye ta kok gur gumujeng lho. Ya ora apa-apa ta. Ora apa-apa. Ning omah ro ning kene iki ya padha wae. Kerja-kerja, bebojoan ya bebojoan. Ku nek ning omah piye ta? Heh? Nek ning omah. Piye nek ning omah triprak pasrah. Oh, ngono. Oh, pasrah ngepleh-pleh. Wah, alah. Wes manut. Ya gemati ya. Alhamdulillah Mas gemati. Nek ya. Karo bojoku ya gemati. Ngene iki senengane nek lagi motone kon ngrangkul ngono kuwi. Nek kan ya ora iso to. Iya. Kene nek ya duwe kebutuhan lain, duwe kerjaan lain. Kudune ya ngerteni bojone akeh nyanyi kok nah. Ya. Wah. Yo ta, wes ngejak ra yo. Oh, no. Mbak ya kudu eling ngono lho iki lagi jam kerja. Kok ya wis njaluk wae. Wah, iya, bacotke. Oh iya. Kaya ngene lalakanku. Awas yo, oi. Awas, awas, regedek. Dikasih parga ya Mas. Kasih dong. Menuruti
Ahoy yo. Hey ahoy. Yo. Kak Cika.